Sing siji wis pengen rumah tangga, sing dadi wong tua lanange pengennya ku usaha bae, pengen yang rentenirnaken duit bae, ora dipikir anune keluarga apa keperluane, tolinang lalinge gamendisi ya. Sira balik maning. Sampean kudu rumah sangu ning kulaku. Pira sangune? Masa kok ngemet ning cangkingan endi? Todo kena cangkingan ya. Oh konon. Kok dimeti kabeh di Iya. Iya. Kita ndekoli nyolong singkang kaji makane aku. Santai ya. Ramadan aku kudu bisa nyolong-nyolong sih, Wak. Mulane kok kula wara-wara Iya, Wak. ning kaji lanang. Iya, enggak. Kae mak kok bilang apa? Ya sayu, Wak. Aku tuh kudu kula kok dikit kulane pengen ngemet duit ning tas dikit. Soale betet matangane rada dawa. Dawa kelala. Kok-kokone 2.000 ngemete 200.000 ya, Wak. Man, orang bos. Kah, bakana wong ayu ga. Ayo, Wak, mangga, Wak. Ngomongnya cangkingan ijo, kin cangkingan ijone ana papat. Iya ya, Wak. Sada berisik-berisik kang ngaji sih, Wak. Tanpa nyanda benar rupa luwes pantas di sawange, luwes pantas madi bodong rak saking pangigawi gagas lawas. Kawe dokaling pikiran, bapak tua rumah, ibu tua rumah, dikelingan apa-apa nih nanging kelingan bae. Aduh, bapak kayu ibu yoyo, emana sayang selawase, emana sayang seumure. Najan ragane paanggang nanging batine barengan, batine tetep barengan, batine mah tetep urip pari dipikir-pikir kang saya kepikir. Dilalayak kang kuasa kita ki seumur-umur melarat bae uripku. Padahal dedonga singaran dedonga awan bengi. Muga-muga kita diparingi oli rezeki kang gede ning Gusti Allah saban bengi. Tapi yo kan dasare wis nasibe dadi wong melarat. Segala-galaga blenak bae. Pengen tiruan kaya batur, dadi wong tani, pisan kala ngebon, pare, dipangane pait pisan. Pisan kala ngebon sampu cukule bolet. Dasar nasib ningang kabranang. Ngebon terong cukulen cuk. Ngebon cengek cukule ceplik. Nasib. Galali togen riji sampul lali selawase, sampul lali masomore. Najan ragane panggang nanging batine tetep pengen kaya batur ora duwe utang wayang senenge kaya batur
Iki sing aran utang ora entuk-entuk. Bener jare kandah wong tua. Apa bibite nang? Bareng anu bibite kita menang. Sing bengene ka bibite wong melarat. Tekan ning anake melarat. Mama kayi minang teh bapak tuan rumah wong sing paling sayang dewe. Mama kayi, papa kayi, sareng ibu Yuyun gede, ibu Yuyun, sareng bapak kayi gede. Garap tulung ning sapa sambat ning sapa lamun dudu ning bapak tuan rumah. Sareng ibu tuan rumah gede, ibu Yuyun, ibu Yuyun, ibu Yuyun, ibu Yuyun, maka ngormati. Aduh, Ari delengaken bocah jaman sakin manang. Pertama rumah tangga. Dau 5 tahun wis bisa tuku mobil. Wis bisa gade sawah. Ari uripe kita melarat bae ora entuk-entuk. Rumah tangga karo mboke bocah sing aran Nenti. Wis 30 tahun luwih bahan duwe anak siji arane Iit Kamina. Dasar nasib. Bapak kayi, bapak kayi minang kade bapak tuan rumah dewi. Sareng ibu Yuyun keding, ibu Yuyun, ibu Yuyun, ibu Yuyun. Aja lokat digawe lamun. Jare kita wong wadonku semono ora tua-tua. Coba gak wong wadon mangkatan ning luar negeri kaya batur. Mangkat ning luar negeri pada sukses kaya dene tangga. Umahe gedong-gedong. Wayang senenge pikiran kita. Tapi dasar wis nasib ninggange kaberan dadi wong ora duwe. Padahal kita ku sering warai wong wadon. Tuh bilang pisan kaya papa kayi, papa kayi. Beli kelingan apa-apa nih, kelingan baik kenang sayang nih. Kelingan baik kenang bela nih, kelingan baik. Kelingan baik kenang bela nih, kelingan baik kenang sayangnya bapak kayim, bapak kayim, bapak kayim, bapak kayim, bapak tuan rumah dewe. Aduh, padahal sering warai wong wadon dewek kuwis wong wadon aja sokat nglurui bae utang. Pegel nyaurine mangkane ngutang sing tawit jaman masih 10.000 sampai saking 50.000 sampai saking 50 juta. Mangkane tak inget-inget ning kita wis 5 wulan durung ana bunga. Wayang gedene utange kita. Padahal wong lanang usaha mendimin di orang Jakarta wis dialami dadi tukang becak. Ning proyekan wis dialami dadi tukang bangunan.
Iki dasare nasib. Kang, dudu ari sampeanku jadek lagi apa? Ngomong karo wong langka apa sampeanku dewekan baik. Menawaku boka sampean pen ngomong pengen kandahan karo keluarga aja dewekan. Mantak wong pada ngatakan sampean wong edan. Nenti, apa sih beli kerasa kien ki wis dawa, wis waktune bahkan bayar utang, Lah, wis 5 bulan Nenti. terus? Ai terus ya sih. Ay, Kang, baka sampean ngerti baka utang wis lawat tentu dia sampean dipikirakan. Priwen carane supaya bisa bayar utang sampeanku. Nang gara-gara sira, sing bengen kita ketok sudah aja nguri bae utang. Oh, dari sampean pengennya anaknya kita kelaparan. Sampean pengen anaknya kula aku mati. Kayak konon sampean pengennya. Pegel Nenti wis pegel. Kang, rongokaken. Senajana iit dudu anaknya kula. Tanging adine kula. Kula ku ngurusi iit ku sing awit cilik sampai dewasa. Anggap bajar sampean ku bakal iit anggap baik anaknya kita. Adida kula pada baik anaknya sampean. Iki nang gara-gara sira. Gara-gara siram maning sira. Sampean ku priwesin perasaane. Sampean si wong lanang. Sampean ku berpikir briwin carane supaya bisa nyaur utang. Aja mikiraken gara-gara sira. Sampean ku priwesi perasaane ku. Mati. Priwen maning. Takonan ing tangga kene bakal wong lanang ku kudune nyaur utang. Ya sira sih kok kontong utang bae saking nambah maning malah utang ning Bang Emok. Ai, Ya sing saban minggu teka. rongo kena. Sampean ku budek tablisi sampean ku. Bang Emok ora siji bae ana 10 Ya wis endah. Kang, baka wong wadon makaya konon kepengene ku ngampani anak. Ai sampean priben pengene. Ngampani anak beli sip sampean ku. Ya sotene jare sira, jare kita sing luru usaha menyepegel wis. Idi. Kang, baka wong lanang ku wajib usaha. Masa kudu nangkring-nangkring bae wong wadon sing kon berpikir priwen carane mangan engko esuk kanggo sing ngendi duite. Ya sampean wong lanang. Enak bae. Sira mah gempokna ning wong lanang. Terus kulane takon yang sapa, kulane penku, ku tukang syuting kokonan. Mangkaning kari pira maning ning Bang Emok. Ya Bang kader. Syariah, Bang Syariah. Iklan dikit ya, iklan. Mobil yang di belakang yang berwarna merah mohon dimundurkan sebab mobil yang di depannya mau pulang. Sekali lagi mobil yang ada di belakang yang merah mundur dulu soalnya mobil yang di depannya mau pulang. Terima kasih. Lanjut. Sampean priwen pikiran sekinku, sampean apan pikiran priwen carane wong lanang sekudune sampean sing berpikir kanggo nyaur utang ke oli sing di oli. Kenapa sampean justru ngepok kula sing wong wadon? Wis pegel. Kita kulur utang mana-mana usaha wis pegel pengen ning omah, pengen enak kayak batur, Nen. Oh, dari sampean pen kari enak. Ari ndodok jentul enak manis ya. Yen mangan ana sing dipangan, yen nginum ana sing diinum kono pengen. Ya iya wis pegel, kita wong lanang wis pegel, usaha wis pegel, wis tua. Sampean bakal berpikir kayak kon sampean wis mati kudune. Yang mas pisiran dingin. Wong lanang jemong usaha. Idi takon ning wong kene gak takon sampeanku. Wong lanang jek kaya konon. Makaning pira utang ning Bang Dukun. Ya Haji kader Dukun. 5 juta utangnya mah. 5 juta apa 10 juta? Ya utangnya kok kulaku 5 juta. Tapi bunganya kan pirang-pirang. Ya wis,
Ari kaya konon mah kita arep usaha arep lur utang maning kanggo nyaur utang. Bagus. Berarti sampean ngerasa tanggung jawab bahwa sampean ku wong lanang. Tanggung jawab nih keluarga. Sampean pan golek utang kono. Arep ngulat utang. Ya wis. Los, bakal sampean iya pan golek utang kanggo nyaur utang. Ndak apa-apa. Berarti sampean duwe rasa tanggung jawab nih keluarga sampeanku. Ya wis, dongakaken ya. Iya. Sing ngasil-asil Iya. utange, Iya, sing ngoliake ya. sing ngoliake Kon nyambiran sugi kitane ya. pengen be sugi mah. Ya wong wadon Permisi. mah pengen acuk ngono. Permisi. Hati-hati Kang. Anu nih mah wong kaya kon gak merasakan kula kok. Ya Allah. Anu nih mah wong dadi wong ora duwe aku mangkene. Ake utange bae. Duh, bapak tua rumah. Kula korupsi ngendi maning nyaur utang lamun dudune. Laki kula dewe bapak tuan rumah ada beli sih ya. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, garap tolong ning sapa, sahabat ning sapa, lamun nduk dening bapak tuan rumah bapak kayi. Sarang ibu yuyune kedik minangka ibu tuan rumah dewi. Garap tolong ning sapa, sahabat ning sapa, lamun dudu ning bapak kayi bapak tuan rumah. Sarang ibu yuyun, ibu tuan rumah. Assalamualaikum. Lawang nutup kaya lawang kembung. Wajib kaya ini. Jarika. Mana beli gua? Suarane. Mangga mlebet mawon. Boten dikunci nih kunku Pak. Lawang kin miring-miring tak dupak pisan kin. Aduh. Lawangnya kosi wis belaratan apa didupak pisan. Si wongnya kayak lawang guri apa sih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maju deh. Menang deh, rasa maju. Maju. Reang kamu. Wong nagih utang jari kita gak. Wong laki nih kita ku tembeknya mangkat bu. Wong nagih utang wis ya. teki Iya, ya iya. Allah. Guri ya. Guri. Assalamualaikum. Petek mungkin kuno petek. Iki. Wong iki bakana. Orang ini duduk. Oh, piye? Kien konon. Kian. Kie bae wong Cilandak mah. Sekaroki magambar. Kek. Dakomi kek, dakomi. Sing sebenernya didakomi bae. Kula sing dakomi. Dakomi sing bener. Kesenengane kula. Iki sepuluh dakom anak. Kula mah biasa dakomi. Ora gelem dakom. Kula dakom. Dakomi sing sebenernya. Paling gak ditakoni. Iya ditakoni. Masa didakomi. Radano ngomongnya ku wong kaya konon ku kadin wong sugi ya. Ngomong ku mangkonon. Bu, Kula. kula iki arane kolektor. Kolektor masa kelek. Sing tukang nagih. Kolektor. Sampai ora gaul. Aduh. Bakal sing adang-adang ning dalan kakuan ku arane sing ana wong anu motor apa kakun arane kolektor. Kolek. Apa Tutor. kelek? Iya. Apa sampean ngomongnya apa kelek? Kolektor. Salah. Ngono. Sampeyan ngomong apa? Kolektor. Salah. Bawur budak. Kolektor. Sawah. Bu, kian urusan masalah utang piutang. Iya. Sampean diutang pira nih kaji dukun? Kulaku mas sebenarnya mau utangnya mah 5 juta.
5 juta. Wis pirang wulan sampean ora bayar cicilan anake. 5 wulan. Sekian setelah dihitung-hitung, dikalkulasi dengan menggunakan akal pikiran yang sehat dan tanpa ada yang tidak sehat, maka sejumlah sampean Jawaan baik. setelah dihitung-hitung ternyata sampean iki duweni utang ning Kaji Dukun iku seberat sakehe 50 juta. Hah? Jadi karena kula iki duweni kebutuhan yang sangat mendadak sekali, maka uang yang 50 juta itu Pak, ngomongnya pelan-pelan Mbak, kulane ora ketang. oh maaf, saya tidak terbiasa. Maka uang yang 50 juta itu secara sah dan tidak sah pokoknya harus dikembalikan. Ngomongnya ku kalam. Kalem. Bisa. Kalem Mbak, ngomongnya ku aja kaya kon. Sampean sing sejumlah 50 juta iki Nggih, dinakin nggih. kudu bisa nyaur. Duh. Sing kalem Mbak si Pak aja. Baka ora bisa. Iya. Maka barang-barangnya sampean akan saya sita. Pak, kader kula mah barangnya galangka. Entok kabeh. Lemari ora duwe, kader gak kula mah kulkas beli duwe. Saya tidak butuh lemari, tidak butuh kulkas. Anane cepon bodol. Ora butuh cepon bodol, tapi saya barangnya sampean saya ambil. Iya. Siraku ngomong barang apa sih? Dunyane Itu apa? si barang apa? Ya sudah sih. Barang dia, yang orang butuh lemari, orang butuh kulkas. Iya. Ali-ali, maksudnya masih Ali-ali. gampang digawane. Oh, kan gampang. Kalung, Iya. mau kan nodokenannya kan kulkas, lemari. Barang-barang itu saya tidak butuh, tapi Iya. saya butuh barang Anda. Oh, barangnya Anda ya. Ya wis, ya wis. Pak, Calukan deh. Pak. calukan. Hah? kula kumone mah iya duwe gelang sun. Tadi Bareng gelang wis tekedol kanggo mangan. Oh. Lagi sing dingin mana kula ku duwe cincin. Anune mah kadiro ngegram ka. Wis tekedol maning kuno Pak. wah, yang diambil barangnya apa ini? Ari ayam bae lagi ngendog. Ayam lagi ngendog. Iya. Ji, Apa sih? nyauri ayam sing lagi ngendog, Ji. Acok tenan. Sepetarangannya. Ketarangane. Ji, sekerap. Kalem. Kayak kono, encang matane sira nek kon metu ngomong nek metu matae. Aduh, matane metu. Heboh. Kulane wedi jangan sampean ku bagian dalam mana. Dadi Iya. mau kokonan tekam ini, adu-adu tekam ini sampean garapan nyaure kelawan ayam sing lagi anggrem Iya. beserta petarangan plus bari kremek kita keding. Masa kremek kita keding digawa? Ya pan kula kami ngomong nih sampean. Kulaku mune mah duwe gelang, Pak. Kulaku cuman tekedol kanggo mangan. Mrene picet. Sun. Waduh, punten Ji. Punten. Arikin mah masalah hati nurani Ji. Iya. Kula ora bisa gelang wis didoli kanggo Iya. mangan, sedangkan mau anak ayam sepetarangannya bari kremek ini. Wis ki urusan Riang. Los gak sampean. Pripun, Kremek Pak? satu ada Nanti cilik-cilik Kula, dikawal. Pak. sira-pira jamane lan lawase. Ajamaning setor bibit. Ya bunga ibagan beli. Riang bisa tekam ini. Ketuntut ning anak. Anak jaluk kawin. Sedangkan apa sih? Ji, Apa sih? eling. Wong sini ngumah masih nom aja ketem-ketem kayak kon boket tenang penyakit setruk. Anu setruk. Iya, Boket Riang tenang penyakit setruk. beli kesambet Hati-hati. Beli Ya. kesurupan Riang. Tapi aja kayak konon, saking mah gampang konon-konone. Konon. Iya, ngomong ku aja geter-geter kayak konon. Setrek konen aku Iya. setrek. Pripun? Nanti Enggih, Pak. Riang Apa sih? tekamene itu. Enggih. Mak. Setak. Aja lemes. Keber Aja wedi. Bokatan sampean akeh penyakit ya, penyakit kencing manis, darah kun sing karena penyakit kopekisasi. Aduh. Ora usah wedi penyakit kopekisasi. Ih, Komplikasi. aja kopek-kopek. Iya, akeh penyakitnya karena komplikasi ya. Serok sih bener ngomongnya. Riang ketuntut ning anak pengen kawin. Nggih. Sedangkan Riang duit ninggong kabeh. Nah, ila sida lawas zamane durung pernah setor. Anak beli anak, kudu anak. Ya Allah,
anaknya sampai nih pengen jaluk kawin. Jaluk kawin. Ini kawinaken Pak. Sira malah nasihati, yang arep jaluk duit malah nasihati. Iya Sun, kula mana saya sampean bokatan sampean anaknya jaluk kawin. Ya dikawinan dah Ya sampean. justru wong kawin iku beli cukup kawine, kudu ana seserahane. Oh, Ana sendok, ana piring, ana lemari, ana bubet. Kuwen kewajiban wong lanang. Terus rada ngotak sampeanku. Kula teka sing ado-ado sing kana mene. Durung dipai nginung, durung diapai apa? oh Apaan iya sampean? sampean nih aduh sing kana mene kok jaluk minum ya Pak. Pegel ya Pak. Oh, kok di Wong Nok, lagi utang ditawar nginum. Nok, Ajak nih. Padi ku sira. Nok. Sampai ada pengen nginung di Kepikir kok mani. Ya wis sewot dilanjutakan. Wong Ayo. lagi sewut. Sampai nih pegel kok bokat pengen nginung ya Pak. Eh, Nok. wong melarat mana iki ora usah nganggo anting kok sing penting krelip, klambi bagus. Iya masih lama belum mikir akan utang. Karpe dhewe wongku. Riang iki lagi butuh ning duit. Sirana arep bayar beli. Pak, tolong kalau tolong sampean kula ku durung duit Pak. Tempo. Pirang atus paling. Tempo maning tempo siraku. Tempo maning tempo. Tempo maning tempo siraku. Tempo maning tempo. Kurang ajar. Lah kayak sini-sini lah kamu bilang Riang mini bating. Nanti Riang ki perlu kanggo ngawinaken bocah, ketuntut wong tua ketempuan. Ning ngadak pengen kawinan. Sampean aku kebuki menusa. Bahkan nagi-nagi sing sopan. Aja kebuki. Ora ilok iki ana hukum. Masa sampean kudu kebuki wong. Aja mani-mani sampeanku. Kebuki karena biar nyawa. Oh, konon. Riang ketempuan ning anak pengen ngawinaken bocah. Bener Di, kebuki ayo. Kebuki. Kebuki. Kebuki bocah. Kebuki. Sampean tamu Kamu dah. Oh, dari sing mau pulang rokok kakak sing jero ribut-ribut ku sampean tamu. Bisa kamu. Terus ya yue kula ya yu nanti nangis kayak ini dia pakakan nih sampean. Payah tak kebuki. Karena beliar nyaur. Riang lagi butuh duit. Oh, lantaran Harap nyaur beli. Harap nyaur beli. Harap nyaur tak balangan kali ki. Harap kali ini. ampun, tangi. Kune sapa yu? Pagakin ko babakaji si utang akan yayu. Yayu selawas 5 bulan durung bayar no. Yayu nanti dia utang. Duh tali babakaji. Yayu durung bayar no. Yayu durung dia duit yu. Sabar Pak Haji. Sabar. Alah, Riang ada na buaya halangan. Mangga ya senajana cuman wedang putih ga. Mangga diinum dikit. Sendoknya nyugui banyu. Ya kan karena sampean tamu kulaning kene sifat tuan rumah ya sampean wajib disuguhi. Mangga diminum. Kau dikit sirane ku. Apa nih bocah ikan kan kan? Kula Ikan kan dok. Tanggane terus sendok. kula adine ya Yunenti. Mati deh. Sing bener kan dok. Nggih. Ayo temen dok sirane. Ayo sirane dok. Ya ayo dah kula mah wong wadon. Iya. Ayo ka mangga. Ya wis ya tak terima. Yuk, Ibeno, kaya yu bisa sampai 2 utang. Noh, ya yu selawase rumah tangga karo kang Teo. Nanti. Mereka. Terus yuk, ada Brene. teh, ari wong be utang mah ada teh wis resikone diumbangi. Boleh. Dari bocah wadon kan ku sapa? Adine kula, Pak. Bener. Bener kula ku Asli. Asli adih kula. Lama nadine si rata kami ning Riang oleh beli. Duh, sampeane seneng kono ning adine kula ku. Seneng pisan. Go masalah utang.
sing 50 juta lamun adine sira gelem tekawin ning Reyang utange lunas. Duh, Pak. Sampun mekoten sih, Pak. Alah, makoton apane? Sapa kanarane ka? Iit, Nok Iit. Pak. Sampai boten nyesel ta mengkini. Beli. Riang kadung demen kadung cinta ning Nok Iit. Sampai seneng konon karo adine kulaku. Iya. Tuh, lamun Iit apa gelem ya dikawin ning Riang utange bebas. Oh, sumpamane Nok Iit teh purun dikawin sampean. Aja. Utange kula lunas kabeh konon. Lunas kabeh. Ya Allah. Ya, Nok Iit. Oh, aange ko Nok Iit. I love you, I love you. Anu memang ngeri kulanya gasing dadi wong tua aku ngeri. Merinding, saya merinding digeling. Wong baene anu. Takonan mana? Belum beli. Lamun beli gelem mene 50 juta kanggo ngawinaken anak Riang. Nggih. Tapi lamona Nok Iit gelem aja nanggung utang bebas perkara. Oh, dados lamun Nok Iit teh purun ning sampean utang kulane utang sampean ku lunas sedanteng. Lunas kabeh. Bener, Aja Pak. pikiran. Bener, Pak. Bener. Estu, Pak. Estu. Mana takonana? Iit kaya konon gembleng aduh Riang kawinan maneh. Aduh. No. Tiruan pengantin. Ya yuk kan utang lawas ning Pak Haji dukun. Mong baene lamun ternyata Iit teh gelem jadi kawin Pak Haji dukun. Utang 50 juta ku lunas ya no. Apa? Terus utangnya sampean dianggap lunas? Lunas. Terus sampeannya priben? Ya gelem. Sampeannya setuju permintaannya Pak Haji Dukun kayak Ayo ngono? betul. Berarti sampean ku ngedol adi yuk. Ya bang. Sampean tega. Tega sekali. Ya yuk, wong semono wis mampu lemah yuk. Lu tak semprot kira wangi. Oh yuk. No. Mong kone yayu ni dudak-udak bahin utang no. Kone yayu siapa sih nyawuri lah mau duduk Iit no. Ya Allah. Yayu ora bisa nyawur no. Kula bagai makan buah si malakama yuk. Waduh, saking berak gemuyu bae. Iya lanangnya ganteng kayak Arjuna. Itu udah gelap bayar. Aduh. Yayu apa siapa sih nyawurin no. Ya yuk. Arep kapan maning kula mulang terima ning sampean. Langkane wong tua sampean sing dadi gandulane kula. Sing awit cilik sampe tekang semene gedene sampean sing ngurusi kula. Kula gelem yo demi sampean. Ya gelem pengantin. Ya juga pada bae no kura tega. Makin surah kula ngorbanaken cinta yuk. Asal sampean bebas sing utang piutang. Nyai. Nente, wis turung nente. Ayo. Duh, gue temen ya. Ayo saya. Aduh, pada seneng, pada bunga. Hehehe, gemuyu bae. Aduh. Terus ya yuk di mana ngomong. Nanti. Ini. Apa jadi itu gelem? Pak, sampai ini ke temen-temen konon, sampai ini temen-temenanku. Ngundange aja Bapak Mani. Sinten kula ngundangnya ku. Karena Iit, wadine Yayu ora. Oh, berarti kula iki ngundange Yayu. Oh sampai ngundang tengkula ku. Yayu. Dados kula ngundang sampean ku. Ya, nanang kaji. Oh, nanang kaji. Iya, nanang kaji. Priben gelem? Ya sampun. Jam pira dina apa siap kawinan? Lamun sampean iya. Ora bohongan sampean apa ndak deni Iit keluargane sampean. Iya. Sukiki aja suwe-suwe temen. Wah, Sukiki kesuwen dinakin bae. Sampean ora. Oh ya wis, bakal sampean nganu, sampean ning jero dikit. Kone sampean ning jero dikit. Iya. Leleson dikit bokat Ayo, kengelan. Nokiin. Ayo, halo. Kang Kaji. Iya. Aji. Aa. Iya, Aji. Arep
kawinan karo no kiit aji. Ala penyu. Kulane jalukan. Jalukan apa wong ayu? Kulane lamun dibabai pengen nganggo rimpio-rimpio ya ditutupi. Wih Ya. wong kaya wong India. Kulane isi. Wajah tertutup. Ya. Oke lah. Ya bisa yuk, dandan bareng yuk. Ya bisa. Oh bisa. Iya. Ya wis mancingnya bareng. No itu ning kamar sapi sial. Ya kamar khusus. Kuno. Iya pengen gandengan ae. Iya, kok bakal wis ijab kabul. Yen wis sah Iya. bareng. Iya. Ya wis dikit ya. Iya, lu mangga. Aduh, harus dadi aten, Aji. Widih. Yuk. Ari kudu ngomong mah kulane ya mendi, ya wedi, ya merinding. Ya yunik kepada bae nok. Wong dalang nak kaya konon wong distingelin. Ku yang it ya. Tapi ya demi kula kalau sampean arane karo sedulur teganing warase ora teganing larane. Iya nok. Syukur senok gelem. Nutupi birange ya yuk. Wirange sampean wirange kula yuk. Iya saja. Ya Allah, beri kali ya. Ya kudu ulem-ulem ora yuk. Maksudnya mah ngundangi tangga batur kalau kanggo rewang ya paling beli gak embu secongcot embu apa kah konon kah? Iya, mungkin Yayu kudu ngundangi tangga KB. Walau tangga pirah ya nok kudu kontak kabene. Kanggo ngrewangi supaya peribencarane. Kanggo boka tanah tamu. Ya. Senopan dibabahi. Kulane arep beberes dikit ya yuk ya. Ning jero nok. Kulane bari arep ngundangi batur-batur. Batur ya Kon pada seneng ngumpul ya. Iya. Ya wis ya yuk. Supaya senokana bature. Kulane seneng sampean ora duwe utang. Iya nok. Ya yuk. Ya Allah. Anu nema adine kita ku gelem. Kanggo nutupi isi wirange kita. Ya Allah, moga gelem nok itu ya. Bang duitang ku ada teta semedin ku ya. Kaberan majikan nagih malah kawinan sampean ikhlas ridho Bu. Pak, ari ngomong dikatakan kan ikhlas ridho. Bakal kulaku sebenarnya orang ikhlas orang ridho. Adide kita Iit kon kawin karo majikane sampean. Sampean gak ngerti kan priwir perasaan kita sih tadi tadi. Yongan kulane bae gaminang kasing kaya kene sampai tekan keder kudu kejadiane mengkenen. Tidak kulaku orang ikhlas sebenarnya sih Bang. Ya wis Bu Nenti, bokat kian mah istilahnya dibilang takdir. Daripada sampean diutang-utang segede 50 juta. Iya. Ya wis bokat kudu kaya kenen, indah kulama wis ngubungi ning lebe wis ning panaibe wis. Barang pengantin wadon apane wis disiapen nak. Wis lagi disiapkan kabeh Bang. Kok kulane pen beberes sejene bokot anak tamu ora. Ya Allah. Punten. Mangga. Bisa anak tamu Bang. Ya kuniku. Kon mancing Bang. Punten. Mancing Bo mancing. kata bener rewang, bo kata pen La ilaha illallah subhanallah. Ibu kaji sampai nyusul. Ewa, ari sampean dibai tugas ku pribe wa ora tak-tak aku wa. Duh menikah. Pribe wa pribe. Aduh. Rada mumet Bu Kaji kulaku. Priben. Setelah tekang kene memang kula nyewot. Bapak Kaji dukun ya memang nyewot. Iya. Mung kendakiku sejen. Bisane sejen wa. Kula maning umah ngenteni pribe keputusane.
Sampean cerita bae takon dewek ning Ibu Nentine. Oh, konon kulane sinakokaken. Mangga kula mah minangka bujang ora bisa kanggo cerita kayak kenen. Ya wis. Soale kin mah urusane dari hati ke hati. Oh, konon, Wak. Iya sampean wong Bakal wadon. wong wadon, balane wong wadon Wong ya, Wak. wadon. Pang bete Dalem. ibu kin kisah apa arane lan apa tujuannya tekaning kene. Kulaku pengen weruh ning sampeyan. Kulaku pengen weruh pisah. Apa tujuan wali dumah. Kian ki istrine Bapak Kaji Dukun. Kian arane Ibu Kaji Enah Gambreng. Oh, jadi ibu ku takon ta, Bu? Bu, kulaku Sok kandaha. istrine Wakaji Dukun, kulaku iya. Ora melu-melu. Kulaku mene sote ku tak kongkon Kang Kajiku. Kang, mana jaluki daganak kus pengen rumah tangga, pengen kawin. Akhirnya beli teka-teka kulan aku sampai nyusul. Jadi kayak pribe sih, Bu. Kayak rame anak tenda, anak kursi. Bu, Iya. kula pengen terus terang bayi sampeyan Iya, ya mangga, Bu. Bu. Kula pengen jelas-jelasan bayi sampeyan ku ora apa ditutup-tutupi ya Bu. Iya benar priben. Kula ku emang dasari kula ku wong utang ninggalakine sampeyan ya Iya. Bu. Bung bayine Bapak Kajinya ku ngomong Bu. Sampeyan pengen lunas utange. Lamun sampeyan nih adine kula kan didemeni nggak rabit lakine sampeyan. Oh. Pak Kajinya ku demen. Jadi kayak kene bebang bembrong, anak tenda, anak rias. Jadi harapan acara kawinan, ngawinakan Kang Kaji. Bu, Iya, kula Beben. njaluk maaf pisan nih sampean Wis, Bu. sampean mah ora duwe salah. Wong utang ora wajib bayar, kudu memang kudu wajib bayar, tapi hari lawan tempo ra, Bu. Ya wis ki mah priwe menyelamatkan adine ibu. Bisa Iya, dah. Bu. Kan pengantin lanang durung teka. Iya, Bisa Nek. dah. Kok kula sing dadi pengantin wadone bae. Ya Allah. Iya. Berarti sampean purun ta Bu? Iya sebagian endah. Sampean ganti nih. Iya senda melasak. Ya Allah, Wong masih alhamdulillah. bocah, masih dawa jangka. Kula kok Ya Bu. wis senda. Ken wis ngundang tukang babah. Sampun. Ya wis diundang wa BTT. Lamun sampean iya purun. Ayo ning jero sampean diturubi, dibabai ning jero. Iya bisa ayo Bu. Ayo. Senda Bu. Nyelamatkan aja sampai kok ya Wak. Dadi Kita nerpan rahasia dikit. ya wis los. Iya. Ku Ayo jare sih ka- Wak. Wak, Iya, panggoni sampean sampean ini nih. kono kulane pendandani. Nggih, mangga. Aduh, jare Rangga ya beli urusannya ora petak. Ku jare gah. Wis rama garapan anu belang anu jipangan lah, Mos. Ayo jipangan, Mos. Aduh. Jare Ayo, ayo, gaya Pak. Ayo, urusane ku ora Anu puguh. sate bokatan pengantin lanangnya teka. Iya Wak. Hah? Ya bokatan pengantin lanangnya teka. Beli kita. Lah, kok niku? Wah, Kok wah, tadi belakangnya Betet. ya Wak. Supaya rapi. Ah, Kanggo aja sampe Wak Kaji weruh. iya. Turubi Senda. karo kieu Wong lanang gak kurang ajar. Indah. Turubana. Sekali Wak. Maaf Anu ya sate- Bu diturubi ya Ibu Bu. Kaji punten ya Bu Kaji ya. Iya mangga Wak. Pening kula, masalah syaratnya kudu ditutupi. Iya Wak ada teh pengantin anyar mah Wak. Ko. Pengantin anak itu yang dibabai. Ayo. Aduh, jadi pengantin ya. Siwor. Aduh, pengantin. Pengantin teka. Siwor. Abot nih, bapak pengantin abot. Enggak sekabotan. Abot. Aduh, bapak pengantin abot. Kaboten ko sebelah. Wah, Yang paling ada pengen jadi pengantin. siwor. Aduh, Senang ya Bapak Kaji ya. seneng, bedet. Iya. Riang kelakon kawinan karonok iit. Iya. Ikut mau bae. Pak, Nok iit cekere. Pak Kaji. Sampai nu rasa seneng ya. Aduh, rasa seneng lan rasa bunga. Wis dijejer pasang Wis bareng. dijejer pasang. Iya. Sampai na kode bakal ora kecewa lamun Yuk. kayak yang jejer bareng. Bu. Beli. Yuk, Riang pengen lagu temuan ya? Ya yuk sing nembang. Oh, Pengen temuan. kok nenek anak wong
Anune beli, anak tamune beli kon. Pasti anak keluarga besare ku Ibu Yuyun. Karo Bapak Hajate Kedik. Iya. Mas jaluk pengantin baru barangnya pengen temuan. Iya, kok si pengen di pengantin baru jiku. Kula aku sengaja ngundang Zona Production ki kanggo ngliput acara pernikahannya sampean. Oh, kiki timing gini timing. Streaming. Streaming Zona kan, Production. Zona Production. Iya. Oh, sing desa iki. Cemprong. Sembarang. Copreng. Compreng. Oh, Zona Production. Aduh, nak iit bakal Compreng ya. Kok dikit sih mas ya. Cemprong. Aduh, kok dikit. Aduh. Sabar sih. Sabar sih. Kok sih mas? Iya. Uang mas. Ayo ke pengantin baru Iya temuan. kok. Emang temen. sabar. Dede, sabar syuting Dek. Zona Production ki sing paling hebat. Oh, Zona Production. Ya iya, jam tayangnya akeh. Wah. Eling-eling Zona Mumbane Production. setelah kula sing ngubungi sampean ki Oli. Oh iya. Ayo. Asik. Kanggo pengantin baru kanggo Bapak Kaji Dukun karo keluarga. Iya. Pengantinan. Ayo keluarga Ibu Yuyun. Kanggo keluargane Ibu Yuyun, Bapak Kayim, Bapak tuan rumah Dewa. Iya keluarganya santen Bapak Dad. Pantes di sawah, Di sawah. Asik. lanang lan wadon, Lanang lan wadon. di pengantin. Alasi pengantin. Seneng ya mas. Manis meseme, Manis mesemeno iit. karo somae, Iya. gawe bunga. Ala gawe bunga nok iit. Sing dadi lanang, Sing jadi lanang. sumpinge kembang, Iya. kembang wijaya. Ayo Ibu Yuyun. Ayo Ibu Yuyun arek sawer. Aduh Ibu Yuyun sayang, Iya. Ibu Yuyun minangkane ibu tuan rumah dewe. Aduh. Ibu Yuyun sing ditembang Ibu Yuyun. Asik. Ibu Yuyun, Ibu tuan rumah dewe. Tobat. Sarang Bapak Kayim, Bapak tuan rumah dewe. Bapak Kayim, Bapak tuan rumah sing paling hebat. Cek mujun cek. Emang mujun, Cek. sayang Apa, salah Cek? selawas. Sini cek reange. Iya temuan. Lawas Temuan ya temuan. Ayo. Temuan cek mana temuan. Jadi kelingan. Ayo temuan. Asik. Temuan kaki receh. Kelingan apa-apa nih Ibu Yuyun. Ayo kaki temuan, pengantin temuan. Ibu Yuyun, Ibu tuan rumah sing paling hebat. Temuan. Itu orang bingsak sama yang bocah. Aduh nak iit. Sekaru kiri gambar waktu bela pisan. Ayo kaki temuan. Wajan dilani Bapak Barokallah, semoga barokah. Temuan. Barokallah ini kene. Asam tua tanggung Ibu kalau sibu. pajar rasane. Temuan Bapak. Barokallah. Temuan. Barokallah, Ibu semoga Yuyun, barokah rezekinya. Barokallah. Kaditu yang punya Zona Production. Barokallah, wis endah. Najaragane Pak Ayo. Bakine barengan. Ayo temuan. Bapak Ayo. Kayim, Bapak Mimi. Kayim, sini Iya. Siapa mani? Pengantin. Bapak Kayim sing ditembang Bapak tuan rumah dewe. Barokallah, pengantin. Bapak tuan rumah, Bapak Ayo. Kayim, Bapak tuan rumah. Senok. Iya, lihat kita dini temuan Maya. Tunggak jati pesarean, Sarean. Ayo panitia. Yanda kama, Ibu tuan rumah, kang kaya apa? Barokallah, semoga barokah.
wes tengah manis sawungan. Barakallah iya. Ku olia eki. Ku. Bapak kaji, Aku nggak ada. bapak tuan rumah dewe. Senak. Barakallah. Sore. Pantes pisawan, Di sawah. nang lan waduh, si pengang. Aduh Ji, apuran pisan sampai lo dia kesaweran. Iya. Go ya beli Iya, wane. Manis mesume, karo somai, gawe bunga. Yuk Ku kesuwun teh moane. Iya, sing pada mau, pada mai rezeki. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sing mau nek Heeh. maye mung 2.000 Iya. dilipat gandakan menjadi 2 Amin. juta. Iya. Sing mau nek Mengkone ku duit oli temuanku. Kanggo tuku sepatu endok iki. ya iya. Oh, sing mau nek duwe penyakit insyaallah penyakitnya bubar waras. Sing mau nek duwe utang-utangnya lunas. Ya kon iya wae ya. Ya iya. Heeh. Pak, sampainya bener kan? Bakal Bener. sampai ngomong, bakal sampai wis jejer pasang bareng karo Utang utangnya kula lunas nih 50 juta sampean. lunas. Sing Sampai penting- wis tanda tangan nih kula Iya. kan? Wis kelakon karo nok iit. Iya. Aduh adi ayu pisan. Aduh Iya. kayak pengantin. Iya, Ya wis Pak mengatur. Haji, Cepet malam bokat pertama. sampai izin ya kulane manjin jero ya. Iya. Sampai wong loroan bae lah. Gulane, Ibu, ayo Bu bari gula ya Bu ya. Ya Pak Ya, Haji. wis. Sok los. Mana gak? Kokoh, Reange ku kokoh, isin. kokoh, Ana iya. siram ah. Siram mengintip wae. Ora. Reange arep asin-asinan karo pengantin ku bedet. Arep asi-asian karo nok iit. Duh, kok yang begitu deleng sih. Waduh, demen bisa. Nak. Kula Mas. Aduh, gula mas. Orang sanggup, orang kuat kata gula mas. Nok iit bener sayang. Kula sayang pisan Mas. Bener iman. Eman, Senajana aak haji dukun wis tua. orang mandang tuane Mas. Aduh, iya. Bener. Iya Mas. Ya wis, nok iit. Priwe Mas. Kakang penasaran. Setelah sira dirias, dibabai, pengen guru, raine sira. Sabar sih Mas. Aduh, Mas, sabar-sabar aku- apa? Riangnya ki wis kangen. Nok iki Pengen kok gelem. isin. Wis bagian dibuka. Di, masih akeh wong ku Mas. Wis bagian enak wong ka. Di orang apa Mas? Mangkone tak acup. Di. Bisa. Tamu nurung balik ora Mas? Iya wis enak iki. Tapi dulu. Sira bambreng. Dasar wong lanang buaya. Kok nagih utang pengen ngajak kawin. Sok dikecup. Hari wani mah. Beli. Wis Bosan kok sira. pinter ya. Aja pinter jare semane. Si mama mi arepan nagih ning ibu Nenti. Ora teka-teka sampai wong wado nyusul. Hari ini kene ku si anak tenda, anak baba. Ya wis enta. Dadi nglamunnya dadi apa? Aja pengantin gua. Biar wis kari. Serengan kari surupe bae pengen dadi penganten. Kambreng temenan bola abang iku Bang. Senda. Wong lanang kurang ajar. Ayo. Maning-maning beli. Beli. Endi duit nagih ya? Lah kapur. Ai apur, dadi anaknya sing pengen kawin priben. Jarangnya pengen kawinan maning temen anak mah. Oh, dadi orang ngurusi anak. Bagian kebahagiaannya dewek. Kene tua macam apa? Wis gak ada tukaran yang kene isin. Siapa sing gawe lantaran? Wis bong. Usianan babaan ya nglamune dadi bong enom maning. Ya artis loh. Oh, Mas Putih. Iya ya Allah, Gusti Allah ke baba sing ngendi? Iku oli nebeng ning pengantin. Masa Allah Bu, kusi kaya wong edan anyaran Bu, laki-laki kula Ah semene astagfirullah. gantung ibu itu nanyaran. Sampean kowe maneman munggah kajine ya Allah Kang. Usianan, ini sendok iki nyolong ning endi gini. Ning tempat istirahat. Ya Allah Bu, cik Bu, bawa katana sing kehilangan Bu. Jauh Laki-laki lah. kula. Diantarakan. Oh konon, Oh, iya. orang juga balik. Beli. Ih, jangan melasakan diantarakan. Udah bisa ayo. Ya bis,
Sampai anakku nyesel beli. Nyesel. Saya juga balik. Atur duit makanya digolati pirang-pirang. Anaknya sampai di kawin. Ayo. Tidak bisa yo. Hadirin yang berbahagia, demikianlah kisah ini kami cukupkan sampai di sini. Tentunya apabila dalam penyampaian tadi banyak kesalahannya, karena kami sifatnya manusia biasa, tidak pernah dari luput salah dan dosa. Untuk itu kami atas nama dari pimpinan Karisma Muda Kang Yanto Suwaryo undur diri. Ucapan banyak terima kasih bagi pihak-pihak yang telah membantu berjalannya terlaksananya pentasan kami. Akhirnya kami hanya bisa mengucapkan selamat bobo, selamat istirahat, kusikum wanaksi bitakopo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.